Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini proses pengecekan domba yang mau bunting oleh mantri setempat. Hey. Ini Merino. Nanti kalau bunting tenang, bosku, tenang. Dipertahankan. Biasanya nanti kalau ada pembeli biasanya langsung bisa mengatakan bunting. Soalnya saya sendiri belum terlalu mahir. Babon anak-anak. Gak tahu didemek uang. Ini babonnya saya digawa Dennis. Matang. Dikasih tanda. Kene yo. Ya sembarang. Tanda hijau. Bunting. Sing atase. Wis aman pindah kandang nanti. Sampai geblak. Iki. Iki awasi. Apa? Dorper. Dorper karo turunan engko dicek pisane kabeh engko ndi sing gak masuk gak bunting berarti ya musuh ne merino lagi. Iki galak Ivan Roy. Gak, gur. Pengene dilus-lus. Ayo, Bos. Karo iki ta. Oh, kabeh engko didelok apa? Soale kuwi delok apa awake wis meteng, delok awake. Kok bulune wis meteng. Arepe dituku sing wong kerja nang Bekasi. Kan ben lebih pas lagi. Laku kan meteng. Meteng. Iki sing turunan Garut. Turunan Garut. Lah dulu awake ya meteng, maksudnya kan ya kan dhewe ben lebih dipercaya. Cale wis ora di ora dibojo. Kancang-kancang. Wi, ngene Mil, Panroy ini. Panroy ini. Babone wi. Kayak Pak Lurah kayak. Kayak Pak Lurah. Iya meteng. Meteng. Tapi jauh menom lagi. Ah, maksudnya kan meteng. Enam loro ya. Ah, singgui. Crossingan nih bos. Ayo sembarang gue kena. Crossingan gede kena. Nggih. Ngeceki mawon iki. Mengke kersane lek pembeline ben cetak. Ini indukan lokal tapi jos. Cetak mengikuti jantannya. Apa demen Van Roy ini apa sisena? Rai. Meteng iki. Meteng. Namo apa to, Pak? Ketoke. Iki gedhi iki. Yo. Gedhi biasane anake gur siji iki masalahe. Oh. Lalu lho. Sing crossingane karo dorper. Lah nggih mantri niki. Mantrine Iwan.
Lah dorper iki ora apa-apa. F1 dorper bunting dengan merino. Tak tahu dicekel kompet. Iki sik kae sampean cek. Apa gung ketok kae sampean cek. Oh? Ini sing ngeten iki. Ora gelem. Gong rilek. Dien dorong. Kira metengan niki Mas Bang. Iki iki, ya iki meteng. Kisaran 2 jutaan. Ketake lho. Heeh. Lekaran iki ubah. Mentol. Nah, alhamdulillah F1. Iki sing ketok meteng tuwek tapi kok gung lorot susune. Cah iki. Oh. Ijo iki. Cetet ijo. Cetet oh iki. Iya, iki apa iki? Kok iso pas apa iki? Crossingan merino. Tapi wedoke dhisik babone paling cilik. Penjatane ngan tenginggil kalih teng andhap. Nggih. Kalih niku. Ora susune ora medun. Ya ya tak lus-lus. Meteng bro gedhi bro. Pe. Iki luwih tuwa timbang liyane. Oh, berarti ditahan. Tapi susune gung klorot iki barat. Enggak apa-apa. Ciri khas. Manut hormone. Ciri khas berarti. Prolaktine metu, mburku ya enek. Sampai usia meh mana ya 140 dino iki. Durung anu, tapi begitu arep mana dia metu brul-brul-brul ngono. Iki garut-garut kurang papat apa papat garut karo iki lokal iki. Awasi. Papat awasine sik jetas kawe. Apa? Ndi? Gak gawe. Hai, Bul. Iki sik apa gojekan gemule-gemule ku. Ayo, Bul. Ma, iki ya. Wis kabeh pokoke garut kecuali apa awasine karo merino ne. Tenang bos, ora bos. Oh anu bro, enak parasit itu. Oh berarti jalo warmactin. Iki tapi backwit, karo sing nomu mau jek rosso iki. Kuis rosso. Oh, sing nom garut iki to. Iki garut iki lah. Kuwi aja tau sak durung mangkel. Dijarne, engko ngenteni. Iki lho, Mas, gembul. Gembul, jalur di shooting iki. Temannya di apa? Dikira dilukai. Apa? Kosong iki. Gung meteng. Urung kroso. Nak meteng ono gak ro, tapi iki jenjaluk ora. Gak enek jenjaluk. Urung kroso. Oh, urung kroso berarti wis ra usah sik. Kayane dipira. Gak usah, berarti kosong. Iki garut sing. Kosong dasi ora apa-apa. Aja. Urung kroso. Wis gak usah. Gak usah, gak usah. Wis. Engko ro, engko wangan. Iki arek. Sing ireng karo apa sing putih iki? Iki putih iki to. Putih lokal iki lho. Karo sing ireng sitok engkas wis. Wis ora wis ranjo lho. Kasale kuru tak apa? Tak setut pakan penggemukan kuwi to malih. Apa? Bobote ideal, awake wis ngisi. Keteng. Cek obah ya. Sedoro. Sedoro, Mas. Iki.
gue ngerasa ya soal lek wis rene neh yo karo sing ireng blus iki lho ireng blus iki dipilok mau arep masih ireng blus iki lho lah wah kok yo coba kecil lho. Ini batang ketok. Oh, ketok ya. Ketok ya. Ketok. Ini pengecekan di kandang kami yang lantai, belum kene. Bunting mungkin 1 bulan lagi insya Allah bunting. Doro ini doro semua. Itu ada F1 awasi mungkin belum kelihatan juga, nanti periode 1 bulan lagi mungkin bisa dicek. Ini ada tanda-tandanya. Sekian dan terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ngarit, salam para ternak Indonesia.